Kuluban godhong pring kasep. Kuluban godhong pring kasep. Kolura kolu dilek. Yen seret ngombe aku Jajakan Banyuwangi Rino bengi sing tau sepi. Nggih, wicaksana. Wis tresno ora bakal dipisahno. Muga-muga jejedohan nganti puputing nyawa. Amin. Iki alhamdulillah awake dhewe nang kene para sinden-sinden nganggone klambi ijo. Ijo kuwi ya dedonga marang penganten. Pepeling maring Mas Wicaksana. Ijo kuwi artine inget marang bojo. Oh kaya kuwi. Dadi arepe lunga maring ndi, arepe kerja ning ndi, inget karo bojo. Sampean kuwi kelingan ora karo bojo. Nah iki. Wong sampean wae ora kok. Kadang-kadang ya kelingan nek agi mbutuhke. Oh, berarti nek ora butuh Yo kadang-kadang yo lali. Mas ojo dikat ya ben bojone weruh Mas. Bojoku lagi ora nonton saiki. Iya. Lagi apa? Lagi ngantuken ning omah gitu. Cileren ngono kae. Iya. Nggih, setunggal mbaka setunggal sampun kapiarsa. Sayu matur nuwun ugi setunggaling sekar Lintang Asmara menika kagem ngaturi pamundutan saking Bapak Jamburi. Iki yo dalem. Kuwi saiki Mas Gigih Bela Wicaksana Keredi wis dadi pemimpin. Lah nggih, wis dadi pemimpin keluarga. Wis dadi imaming keluarga. Kudu wis iso tanggung jawab. Terus mula ngendikane Gusti Allah Subhanahu wa taala ning surat An-Nur ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa angkihul ayyama minkum wa solihina min ngibadikum wa imanikum iyakunu fuqara ayuh ni himallahu wa min fadlihi wallahu wasi'un alim. Walalala iki tekan insana karo ana diartekke. Oh, diartekke. Ya. Kowe ngerti ora? Lho. Lulusan pondok kaya ora ngerti. Jajal artinya apa? Barang siapa yang lapar tidak makan maka akan terjadi penyakit mah. Wih. Maknamu reng. Ringokno. Kepiye-piye. Dan kawinkanlah siapa saja di antaramu baik pria maupun wanita yang sepertinya dikawinkan apabila dalam keselamatan, kemelaratan Allah akan memberikan kecukupan kepadanya. Allah maha luas pemberiannya dan maha mengetahui. Kawinkanlah siapa saja yang mau. Iya. Mau kabeh aku niki. Iki mau kabeh aku. Ya seneng kowe. Jare sabdane kuwi kok ngono kuwi kawinkanlah siapa saja yang mau. Ya. Ya. Nah kuwi uga dingendikake karo Gusti Allah, ari jalu kawamuna ngala nisa. Ali jalu kawamuna ngala nisa. Lho. Iki wis nganggone ngaji kabeh kok ngene. Apa jare-jare aku teko Banjarnegara ora iso ngaji kok. Kowe lulusan pondok. Wah, paling-paling babagan ngaji ki yo pangananku gawe cilik. Ya, coba sikit tak tes kowe reng. Bedane kowe lulusan pondok sering ngaji. Ayo ngaji yo saiki. Lah, tenane iki. Yo, tenan. Iki aku dagelan nang kene lho. Iya. Tapi kon ngaji. Heeh, mergo kowe lulusan pondok. Lah. Kone iki diringoke no. Ya. Wong ngaji mau goblok. Silah kok ngene. Ya. Ringoke. Saurenge ngaji tak muka dimandi sik sedelo. Wong-wong arepe ngaji ya kudune muka dimandi sik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baleni maneh. Piye to? Mukadimahe sing bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi sapa sing marai? Ya dalange no. Aku. Lah aku anak buah sapa ya sing maning gurune to. Iki do ngaji iki ngaji. Ya, ngaji, coba ngajine sing bener. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Boyo kompak bareng apa dong? Telat. Ya. Bismillah salip-salipan nabrak truk. Baleni maneh. Eh? Ringokna. Lho kepiye to? Lho kok baleni? Ayat iki ayat piro? Ayat 1 2 3 6. Baleni maneh coba. Bismillah salip-salipan nabrak jib. Anna bakula songan dodol kopi. Wis. Wong ngaji kobis malam salip-salipan truk. Kuluban godong pring kasep. Kuluban godhong pring kasep. Kolura kolu dilek. Yen seret ngombe aku wa sodokono sodokene ram. Ustade sapa kowe sing marai? Lewarahane sing dalang lho aku anak buah sing dalang yo. Berarti Iya. gurune sing dalang. Ayo. Heeh, saiki genten lagon-lagon. Heeh. Ya. Iki sinambi kalian biyen maton ya sinambi karo lelagon. Heeh. Niki ngaturaken setunggaling Swarawati ingkang mijil saking Wonosobo. Jengaripun Nduk Ayu Nisa Lodi semoga. Terus. Hey. Iya. Sugeng dalu Nduk Ayu Nisa. Dalu Mas. Dalu kok karo tunggak-tunggake rene tak tunggake. Iki mudhun kok Mas. Lha ya mbok perintah aku kon ngunggahke. Wong kowe kudu perlu bantuan karo orang lain. Oh iya. Ora apa-apa dhewe, Njatno. Le. Danjatkin. Reng, Salam. ngendikane Rasulullah Muhammad Nggih, sallallahu alaihi kepripun? wasallam, nek dudu muhrime ora kena nyedak-nyedak. Ora kena Mas. Ya, iki Kok tak wis. meteng Mas. Wis tak leti wis iki wong dudu muhrim ya kudune let-letan. Ya aja kadorono arepe menek duku apa piye? Wis dadi Lho, kon ado-adoan lho Mas. dadi kuntilanak. Ya, Iki Aturan. saurunge ya ana pamundutan. Reng. Iki tulisan dokter Reng, nggih. iki yo digorono ki. Oh, walah. Ono isine kuwi. Alhamdulillah 50.000. Nah. Arep ora? Arep apa? Milih cabut nyawane apa cabut duite? Lah kuwi pertimbangannya berat lho Lho Mas. pilihane ana loro, cabut nyawane apa duite? Ya aku arep duit tapi mau cabut nyawane kok. Ya ora kena kudu milih. Cabut nyawane apa cabut duite? Duite. Cabut duite ya wis alhamdulillah. Dari Bapak Kusmani, Kampung Baru Berkoncolang. Brengkolang. Berengkulang. Brengkolang. Minta lagu Grojogan Banyuwangi. Nggih, mangke dipinakani setunggal pokok tunggal iki ana siji maning. Kantor Demaleng. Katur Mas. Demateng. Lah, oh ya katur dumateng Bapak Dalang saking kula Bapak tak ijinder. Piye to iki diwacane ngono? Lah Tajidin Mas. Oh
Tanjidin, pemuda desa Sukoyoso, nyuwun gendeng, oh, nyuwun gending perapatan celeng. Gendingnya apik, gendingnya judulnya perapatan celeng. Ya, kuwi lagu ya ora apa-apa kok. Lah iya wong pancene lagu ya. Alhamdulillah iki Katuri siji mboko siji. Nggih, saking Pak Tanjidin menika gending mangke dipun aturaken niki saking Pak Kusmani. Kusmani. Nika wonten Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Dipinangkani setunggal mboko setunggal sarangan kalian Madya Laras. Iya. Ugi dipun sungkuyung kalian Profit Audio. Iya. Disungkuyung ugi kalian MD Electing. Ugi YNA Studio. Ya. Jan promosi kabeh. Profit kuwi ya keluargaku. Lah ya, Profit ki ya iki kawasane Profit Audio. Lah ya ki sing Kawiwitan biyen almarhum Mbah sinten? Mbah Jondring Kailoso. Urung menang ya, Reng. Dereng no. Wong kula tasih enom kok untuke urung tukul iki. Muga-muga ning alam kubur kaparingan Kasuwargan jati. Nggih, tetep mantep iman lan Islame lepaso lampahe lan angsal pangapura ing dosane. Amin. Monggo lagune Gerajakan Banyuwangi. Menika sampun kapiyarsa pamundhutane wonten Gerajakan Banyuwangi. Senajan to kene daerah kulon ya kudu iso ngitanan ngono kuwi. Kuwi jenenge jiwa seni pancen kudune ya kaya ngono. Jiwa seni kudune ya iso apa jenenge awake sing jurusan kono jurusan kene kudu tayeng kabeh. Mergo kudu wong seni kuwi kudu pinter. Kaya dene dalang ya kudune pinter. Kok ngono. Nek ora pinter mesine ora dadi dalang to? Iya. Iya. Berarti pinter sampean. Ya pinter. Masa? Iya, terus ngerti yen pinter tak tes iki. Ya, arep tes apa? Ngerti. Wit sing paling rasa kuwi wit apa? Wit sing paling rasa. Kudune dalang ngerti iki. Ya, nek wit sing paling rasa ya kayu duren. Walah utuh. Ayu jati. Utuh. Ayu mahoni. Utuh. Terus wit gedang. Oh, lho. Bisane wit gedang? Iki wit gedang putu. Wit gedang iki. Lah iya, nyangga negara Ngamarta, negara Ngastina apa wae kuat. Apa ora rasa? Pinter kowe. Iki ya. Apa jenenge ilmu tuwa. Ya, ilmu tuwa tenanan. Ya. Iki gelar gumanti. Niki ya penyanyine akeh tenan. Alhamdulillah bengi iki nyengkuyung sedyanipun Bapak sapa mau? Sudiono. Sudiono. Ora kaya Madya Laras ditokke kabeh penyanyine ana 1 2 3 4 5 12. Iya. Iki njengkaraken Kang Mijil saking Banjarnegara. Kok sik, Reng? Kuwi mau ono sing pundutan Prapatan Celeng lho. Nggih, Prapatan Celeng. Apa badhe pinangkani sami Prapatan Celeng? Ya, dipinangkani sik. Kuwi Swarawati sing iso joget kon joget. Oh, iya iya. Lagune Prapatan Celeng. Iki judul lagu lho. Monggo Leng, monggo. Diselang-seling. Ya, diselang-seling. Ayo, penarine menyat kabeh. Penyanyine menyat kabeh. Penari apa penyanyi? Penari. Oh, penarine menyat kabeh. Sing nyanyi
Anu Bu Ibu Turiah. Buturiah. Ibu Turiah. Monggo Buturiah katuran jemenang. Ya. Monggo. Betah mau Niki sebodo aku. Kagem para penari monggo katuran Ya. jemeneng kagem ngaturi setunggaling Lagune beksan. Prapatan Celeng monggo Prapatan dados. Celeng. Ayo Kang. Maka disambung karo Juli Yul. Ae. Such